Lalapan purnama toh. Udu. Kon anggar Madura purnama kon. Mati nih. Mati neh. Sebagai lurah. Nggih kok. Saatnya kalian para pemuda warga ini introspeksi diri. Introspeksi yang gimana? Dadi awake dhewe sak desa setruk kabeh. Pak Lurah. Aja nyempelekno lurah lho iki. Ya lurahnya apa ngomong iso ngene-ngene. Sampeyan nek ngendikan niku biasa mawon mboten usah damel gerakan. Tangane mboten coba. Tangane ngeten di belakang tangane. Wibawa. Yo. Nek pancen kuwi kabeh kepingin aku dadi lurah kang wibawa. Wis coba Bang. Ora apa. Malah kok wong anyang-anyangen wong iki. Ngomong gak bablas. Biasa ya Pak. Biasa. Ngomong ya biasa ngono Bos Lurah.